Ladies and gentlemen, please welcome Innovation Music Revolution Mix. Rajar. Lah mbokku alon iki. Yo Mas yo mbok alon yo rentuk. Saiki cucak rawo. Manu cucak rawo. Cucak rawo. Dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Yen digoyang ser aduh penake. Cucak rawo. Manu ngawur itu. Ya gue nak seniman kreatif ya harus bebas, spontanitas. Manuk gagak mencelok ning tunggak. Ono cewek kok delok lagi macak bareng weruh. Aduh, manuk mendanga. Boom headshot. Maune kan ngene. Cewek masak kan ngene. Cewek masak ngene. Iya. Manuk cipret apa? Cara nek kene perenjak nek Surabaya iki cipret. Oh iya. Manuk cipret buntute saipet. Mangane enek suket-suket. Bareng weruh aduh manuk puret. Manuk tilang miber no Magelang mangane jangkrik karo pelem bareng weruh aduh manukku ilang. Oh no. Kok langsung ngilang. Saya si putri sembang panggung datang kemari menurut panggilan Anda Pak Lurah si keteh putih anoman campur lah yo Pak Lurah kok so iya tak kandene lagu ya kuis kayak sing tenanan umpamane ya kowe nek mesti awakmu nyanyi lagune sing apik iya coba on Betawi saiki bahasane aku bahasa Mandarin wis aku sing cara Cina wis nerjemah bahasa Indonesia oh iya licin xiao jika sosis ya artinya selamat malam, selamat berlibur bersama ketoprak sesuai bedoyo. Aku mencintai kamu. Mungkin guys, kita coy dong, macam saya Mulai sore kita sudah di rumah makanan dan minuman, tapi bapak dan ibu panitia masih menyiapkan di belakang, yaitu masakan guyung Medan Caca. Easy. Cedung cedang holi usahaku jago isi sangun oke si cipoan. Oh no. Rupanya banyak sekali sanak famili juga membawa keluarga, pandai pulang juga membawa keluarga. Tapi maaf ada adik-adik yang membawa pacar malam ini karena lampunya terang beneran jangan sampai cipoan. Wah, aku mah ngawur karmu aku yo ngawur. Woi mau yo ngawur. Iya aku yo ngawur. Ayo nyanyi lagu Mandarin ya. Oh tak dem kok enggak ora. Iya, so ya. Nanti minta
Apalagi vokalmu itu termasuk sejenis vokalnya Jamruk. Iya iku. Kuwi dhisik nek sing jel sapa to? Cangkemmu ora jejeli watu to. Jenenge Oh ya wis lah. kowe iki ganggu aku tak bosok lambemu. Karo kancane kok ngono. Nasi ngono. Mbok iya sing wong budal bareng lho. Aku ngene padi. Kono tak ngono. Percintaan. Oh, jadi mamanya jenisnya itu percintaan. Di taman itu dilarang orang berpacaran. Namun masih ada yang berpacaran. Tahu? Suhunya sana itu panas, jadi dia jadi arcar. Oh, nia bosiai. Oh, nia bosihai. Semua liai, semua wilayah, semua patung sisi ban, patung sisi semua wilayah, semua wilayah. Tumuno ono putri, gaung. Saya pak. Ganggu ini. Tapi kan ada lumut. Oh, kupingmu remuk. Saya tahu. Orang untuk tengah-tengah rapi. Semua wilayah. Mosok gak jelas. Terus. Nah, ada di lumut, kuwi ada di lumut. Pancene sak peribatan yo iya. Oh iso ada di lumut kok. Lagune meh padha pancen yo bak kowe nek nai ngono aku terkesan. Kowe iki seneng nek binatang, yo seneng nyanyi, seni. Iya, barang kowe seneng. Lah aku sange lho wong koyo kowe. Iya. Aku nang wong kerekmu kaya apik. Wah, berarti awakmu ora ngenane aku nang mbokmu. Awang tutupan. Iya. Ya alah, tak tok-tok ke ora nek sing nyauri. Kirekmu tuh. Ya. Bagi ono ndi? Kok jenggo. Piye? Wah, jan koyo kirek lho. Wis suarane aku yang ngerti. Iya. Oh, bagian nang jero kamar. Iya ta? Iya, aku nang jero kamar. Iya. Tak takoki nang lah bojone nang ndi? Lho ngene. Iya. Wah, jan koyo kirek tenan. Aku yang ngerti. Piye? Dadi bojomu yang nang jero kamar itu. Iya. Tak takoni. Iya. Wong loro nang jero kamar opo? Iya. Ini ki mau apa? Aku marujak sambel tau pedes ya. Buat apa nih lah? Ambil melet. Aku yang ngomong. Kapan? Awakmu pitik nang ngopeni koyo pitik kaya wong ket mulai cilik. Iki tak rumah cepet tak tulungi. Lah ya kok ora tukul lare mlakune ngene. Ya ngono kowe lah pitik. Pitik Agus, posopo. Aku koyo takon. Abahku sing terus piye? Lah kok ngene. Pikirku iso nyauri gitu, biasa nyauri. Wah, berarti enak. Lah sing wedok omah ta. Ya terus? Iya. Dari ngono nek nguri nyapo wong loro. Ya kok ngene. Oh, nelek. Ya nelek koyo bareng. Aku ngono ngisis nang nguri lho. Ya memang ngene ya. Ya opo ya. Mak taltik aja.
Kowe ya sayang anak bareng. Iya. Binatang juga dan lebih utama juga sayang anak. Anakku halah. Anakku bareng sekolahnya ya mau aku kalah pintar. Anakmu ya apa peminum? Kowe apa ngerti to, Bang? Ngombe anjir. Minuman keras. Anakku. Kowe ngerti? Lah Ngerti. itu, Bang. Anakku iki ya anakmu, mbok yo Iya. dikandani. Ya tak tuturi wis. Malah kena gerakan bareng. Iki sapa iki? Agus anaknya Agus. Anakku sapa jenis? Agas. Kowe kok ngalih jenenge anakku? Lah anakmu lahirnya di hotel Solo. Agus anaknya Agus. Nggih, Om. Lah kok ngombe karemu iki piye? Karemu piye? Masa depannya pangsamu piye? Mereka masa depannya biasanya terletak no pundakmu. Ini kalau mau ngombe rusak rencana. Lah ditawan. Lah ngersane Kowe ditawan. Oh ya gelem iya. Ya gak gelem. Ngawur wong tuwa kena ge contoh, enak nggo contoh lah kowe. Ya aku ya mau. Wong aku sak mendem. Kadang sak mendem. Nuturi dhek yo sing. Kowe nuturi dhewe ya mendem. Tapi nak sekolah ya mau kalah. Alah sekolah anakmu. Bahasa Inggris Anakku piro? 7. Anakku 9. Edan hebat no. Bocah telu didum. Oh, alah itu cah telu. Iya. Tapi gambare nulis apik. Nulis Ya apa? sepidol pulpen. Wajar. Ada keanehan di anakmu? Anakku aneh. Bar tak sunat no. Bar tak sunatnya. Serah gelem. Nulis kok nggawe pulpen. Nggawe pipis e. Lah nulis nondi? Yang lemah. Yang ini. Aku jenengku Bagio. Bojoku Tuti. Nah jenengku Bagio dan Tuti. Tak tulis yang lemah. Tut Bagio dan Tut Bagio dan Tut waca no. Bagio dan Tut I karo K. lah untungnya aku jenek kono tak tambahi I piye ana iki karo Kang mek nek diwaca nggae I lho yo nyetak Oh iya, entek. tulisku. Entek Bagio dan Tuti aku rangka lho ya untungnya bojoku yo lewat kono mulai ke pasar lewat kono lho blonjoan ini ki tulisane gerangane mbek anake ora kena diwaca wong opo kok Bagio dan Tuti piye ta kurang ka entang ambane ka tau ambaiku Gus bawa cowok Sebab apa kayak di huruf K to? ora embuh cumbur kok ate bojoku seminggu ki ora nguyuh Bagio dan Tutio